Niku ana buku naminipun Ma'rifatul Auliya wal Atqiyai. Terjemah pegon. Gini Mbah Soleh. Zaman Nabi Isa niku ana wong pejah mati niku suul khotimah. Suun iku elek, khotimah iku akhir. Cara alfiyah mok dimundhapno dadi tanwin wajib dibuak. Cara bete nunan tal i'raba au tanwina mimma tudhif katurisina. Cara alfiyah. Ana al mundhap buak ale, ana tanwin kok mundhap buak tanwine. Suun al khotimah dadi suul khotimah. Mati elek, mbok kendhet tukon apa, pokoke elek lah. Anak takok dina sing apik dina apa? Dina sing pas mati engko apik iku jenenge dina apik. Cara Sayyidina Ali mantune Kanjeng Nabi ya misanane Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali ku mantu ya misanan. Cara ngaji fikih misanan iku oleh dini nikah. Ngoten lho. Nek gak no fikih gak mantep lho ngaji niku. Mbokon muga-muga sampean tok emoh. Penting lakone. Mumpun ngoten yen. Teng mriku mati sul khotimah. Duwe anak, duwe bojo, berarti bojone rondo. Rondo ditinggal mati iku cara Quran iddae arba'ata asyurin wa asra. 4 sasi 10 dina. Aja muni 1 dina. Arba'ata asyurin wa asra. 4 sasi 10 dina. Ngoten niku biasane sing ditut wong Jawa. Mayit dipikul anak ning gone ora gendosa. Nun sewu. Bojo nangis, muga nangise ora ana sing dimusoi. Nek isen enom tetep rabine ayo ya. Isen enom kok payu rabine. Mulane nek kiai-kiai sing ngubal iku nek pidato ora kok nangis perkara apa-apa. Mayite dhewe nangise ya ngger anakku, ngger putuku. Ngono gak ana ngger bojoku gak ana. Sira aja nangisi aku. Awit ana ing dina iki aku wis ketekan janji. Ngono iku sing mayite dipikul muni ngono. Ora kok bojoku anakku ora ngarah. Bojo gak sebut muga kira-kira payu neh rabine. Allahumma Nusewu Pak Camat. Ngoten niku anak nangis, bojo nangis. Pakane mati dipikul nang kuburan sampluki mlakat pakpuk. Muga matine suul khotimah. Masuk mben nak mati sok mben aja sesuk nggih. Muga-muga sok mbene Allahumma. Donga Asyura ana atil umri. Mugi manjangake panjenengan umri ing umur kula Gusti fito atika. Ing dalem naati panjenengan. Seploso ora ana donga ngono. Mane sakniki niku nek ra mondok wis kuwatir aku. Tenan aja SMK, aja SMP monggo sementing ngaji. Nek ra ngaji alah masyaallah. Nun sewu Mbah. Amit-amit nun sewu, tenan andel kula. Ora usah hafal juz amma, usah hafal Fatihah tok lah pokoke ngaji. Malaikat nyuampluki sing mati Mbah. Ning kitabe Mbah Soleh Ndarat niku pangpung. Dina dikubur, Nabi saliwat kuburane. Berarti Nabi Musa syukur. Nabi Musa ngono. Dhewe Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi ngliwati kuburan ana disiksa langsung diparani. Buka enting buku aswaja, sunnah wal jamaah sing disusun Mbah Yali Maksum Krapyak Jogja. Yai Ali putrane Mbah Maksum, mantune Mbah Yai Munawir Krapyak. Nun sewu. Mbah Munawir Krapyak iku gurune Mbah Arwani Amin Kudus. Surutane ngoten. Dadi ngaji ana sanate, ngoten lho. Mundak kaya Al-Zaitun. Geger nang donya ya Bu ya. Lah aku ora urusaku, nggo apa lah ngurusi ngono. Sampeyan bang ora usah ngurusi, penting ngopeni anak putu. Allahumma amin. Mikir apa? Ngene manfaat tuh gampang. Goblok kok ning pondok iku manfaat asal wali santri gak ngrasani kiyaine. Niku tok ngandel kula.
Anam goblok-goblok lah paslon. Lali maknane paslon. No, dimaknani bocah-bocah kan utawi iki iku ana pasal kan ngono. Lali wong diapal kok pondok iku gara-gara laline gara-gara wong tuane ngrasani gurune. Rungokno. Muga ora gurune delalah wong mambu desa. Nguyuh ning sawah ngadeg. Guru Sanawi SMK nguyuh ngadeg. Lah kok ora ngadeg wong cingkloke udunen. Muni ya. Apa kon ndodok ya kangelan ah. Mane saiki ku ora usah melok pertentangan gak usah. Hukum kok apa nyesuaikno keadaane piye kondisional. Anak kowe kok nguyuh ngadeg ning gone nggon wipis ngono iku ning gone pom terus sing dienggo wawik niku toyane banyune niku ning ember cilik. Lah kowe ngadeg ya dosa mung nyiprati banyu sing dienggo wawik gitu. Wajib ndodok. Lah nek kowe kok matun ning sawah ndang tandur wis sakmene. Ame ndodok kecocok kowe. Ngono kondisional, ngoten Mbah. Nek keadaan kok ndodok malah nyiprat najise, kenek sarong mongko kudu ngadeg delok muadab juz 1. Ngoten ngaji ora awak-awakan nang pidato mboten. Akeh muni bersolat apa karepem salatan sing apik ya selawatan. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibil. Iku karangane wong NU. Jenenge Mbah Mansur kelahiran Rengel Tuban. Dadi pengurus Tanfidiyah ning nggone Jember. Jenenge selawat mumet iku. Mergo gawe perkara mumet perkara perang Badar. Dadi nun saya mumete iku mergo Londo muleh, Jepang teko, Jepang muleh PKI ngamuk mbek kiai-kiai. Akhire wong jenenge kiai wong ketua Tanfidiyah tengok-tengok ngalamun ditemoni wong joban putih-putih. Lah Mbah Nyai ne ditemoni wong joban ijo. Lah sing Mbah Nyai ditemoni Mbah joban putih. Sowan karo Habib Al-Hadi Banyuwangi. Oh, sing ngipeni jenengan Mawi Mansur niku Ashabul Badri. Sahabat-sahabat sing mati kapundhut ning desa Badar. Perange disebut perang Badar. Mergo ning desa Badar. Lah sing Nyai kula jenengan Nyai niku dipanggih Kanjeng Nabi. Terus selawat itu disebut selawat Badar. Kon nulis kaonan Mbah Yai, Mbah Habib Al-Hadi Banyuwangi. Dadi ngoten niku wis penggaweane engko sing ora ndedhek ya piye nika? Ilahi salimil ummah. Gusti mbok nggih slametno kabeh wong Indonesia niki umat kula. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah. Sangka afat, sangka bahaya apa ae. Wan nikmah lan para sing ora ngepenakno awak lan pikiran. Nek nikmat nganggo ain ya enak, nek nikmah nganggo qaf iku maknane ora enak. Sing tak apalno sing mriki malah kok wa min hammi wa min jane wa min hammin sange sumpek ngumah iku ya susah. Mana salat iku nak bar salam assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah asyhadu alla ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahumma adzhib anni alhamma wal hazan. Sampeyan kok ora hafal Jawa sithik ae. Ya Allah Gusti langno sumpek kula susah. Asam ngusap lemah sam ngoten niku. Nek ora ngaji sam mudeng ya melok ngene tok iku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iku mbek ngrentekno ati apa? Adzhib anni alhamma wal hazan. Lengkape cara kitab NU asyhadu alla ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahumma adhib anni Allahumma doh Gusti adhib mugi ngilangno panjenengan anni saking kula alhamma ing sumpek wal hazana lan ing susah. Ya Allah Gusti
Tak ewangi macul ngene kok anakku ra gelem mondok, ra gelem ngaji ya Allah, ra gelem sekolah mau uncul-uncul. Kon mangkat ora teko sekolahan, mulane ana pondok sing nggek sekolahan alhamdulillah. Ana sekolahan ra ana pondoke do mangkat komah ya mangkat pamit entuk sangu, sangune dienggo ngopi. Waya ujian gak melok ujian mergo ndik ra melok PKL. Ngok kaloro mana pondok alhamdulillah. Ngokno Bu. Wa min hammi wa min bi ahlil badri ya Allah. Ngaji nek ngene Pak Camat malah lir-lir. Ya anu gak tak pondok ning kono gene ya mending.